iki jare tatale wong biyek nggih. Tatale watu bahan. Tatale watu bahan. Nah, ae. Tekane kono. Tatale watu bahan. Lah watu bahan e nang. Watene iki. Nah, iki sotone iki. Iki tatal iki cuwil-cuwilan. Tatale cuwil-cuwilan. Iki didol ning omah payu ya. Nggih watu bahan, iya apa nggih watu alam. Tempat-tempat kae. Dinding. Nah, iya. Nah. Apa itu ya?